Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Rasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qila dingendikaake Inna Yusufa sak temene utawi Nabi Yusuf iku aroda ngarepake sapa Nabi Yusuf ayat riba yen to istilahnya ngeplak sapa Nabi Yusuf ha ing Zulaikha wayat fanga lan jento nolak sapa Nabi Yusuf ha ing Zulaikha ngan nafsihi saking awak diwene dheweke. Wa kana lan ana apa zalika mangkono bahasane awake dhewe ngeplak karo nolak iki ana iku binisbati kelawan dinisbatake ilaiha maring Zulaikha apane jarian lumakune majrosui kelawan nggon mlaku elek. Fazakartu mongko nutur sapa ingsun kalaman ing kalam ing kalimat utawa ing omongan mubhiman kang penting utawa ya kang mubhim utawa kang samar. Summa khofat tumuli kuwatir summa khofat tumuli kuwatir apa ayat tala utawa summa khofat tumuli kuwatir sapa Zulaikha ayat tala yen to mateni hu ing Yusuf sapa al-azizu aziz wahia utawi hale utawi Zulaikha iku sadidatul hubbi banget rasa tresnane lahu maring Nabi Yusuf. Faqalat mongko banjur ngucap sapa Zulaikha ngucape illa ayus jana au ngadzabun alimun. Jalur ceritane ngeten niku.
Ini orang diterangke ya tetep ora dol. Nah orang terangke tetep isih ngambang. Seko ayat ngarep wingi kae rak ning jaban kamar keconangan do eret-eretan sandangan ngantek gamise Nabi Yusuf niku suwek separo weruh ajudane bojone dilaporke bojone Zulaikha montak Lelamis Zulaikha tetap isih mencoba mencari pembenaran diri terus njaga prajane dadi wong wedok bahasane kita jaim ki jaga image dadi jaga image njaga saka ngen bayangane wong liya sing elek neng dheke ngono lho jaim nggih. Jenengan yo wingi somong ora ngerti artine kok. Ngono wae ngomong. Iki sing kula niki kok ora sing kula niki nek omong sithik-sithik jaim apa kon nerangke radong. Jaim ki apa? Jaim ki jaga image. Lah ya jaga image ki apa? Jaga image ya jaga image ngono kuwi. Terus piye iki nek modele ngono kuwi? Ya wong akeh ki ora dong jek image ki. Wingi buandeng keconangan bojone terus lenggaya ngeten iki lho. Yusuf niku arep merkosa kula iki lho. Ngantek kula ki le membela diri men supaya ora diperkosa weneng-enengan klambi ngantek klambine rika suwek wong kula jejak. Lah yo karang. Ya ora mbiyen ra saiki sing jenenge wong wedok iki lambene molak-malik ora teko di. Ora mbiyen ra saiki ora kono rakin. Waduh wae molak-malik molak. Lambene iki pancen ruwes kae nek kono. Mula wingi terus omong karo garwane, nek jenengan papi. Weruh bojo jenengan kok arep diperkosa ngeten iki, kira-kira napa sing bakal jenengan lakoni? Nek bojo jenengan kok nemoni bahaya sing kaya keten iki, arep digawe elek, arep diperkosa ngeten iki, kira-kira napa sing bakal jenengan tandhangi? Ra ya wis ta. Yusuf kelakuane kok ngono kuwi. Ya ora toprak ngene. Terus toprak. Iki ungkapan montape emosi kok. Nang kene tak gaweke omah, tak gaweke kamar, apa butuhe tak cukupi mangan mesti enak. Ha kok murang tata karo kowe. Kira ngono kuwi wingi. Ada satu pengendikan bahwa Yusuf niku sakjane nalika dipepet karo Zulaikha ngeten niku. Wis mepet tembok adep-adepan kae. Gek malah Yusufe sing semende tembok iki. Sing semende tembok iki Yusufe terus sing ngadepi Yusuf ki malah Zulaikha.
Iki gek tangan lorone Zulaikha ki ngene iki neteki awak kae apa ora tobat weh. Wes. Aku ki mencoba merangke keterangan sing kira-kira ki cocok karo iki ora kok mbayangke aku ngono kuwi. Aku ki nerangke iki terus gawe semacam keterangan sing pas. Kok malah dituduh mbayangke. Aku ki ora ngono kuwi. Ngel kok malah aku ki aneh yo mahremmu aku nek carane ngene iki. Dadi sing wedok nyernak sing Nabi Yusuf wah iki piye kudu piye ngantek mepet tembok ngene iki gek Zulaikha saya mepit bae nemplekke tangan kiwa tengene Yusuf ning tengah-tengah. Karo omong matno to mripatku. Wes cerah kae kamu kok dimatke. Iki nek kowe dong merupakan mata cinta yang tulus. Waduh. Piye? Ayo nek wong liya men bayangke kok. Nah, aku lho ming nerangke kok. Wong liya ben do bayang. Paling bayangke bojone nang. Yes. Engko paling dipraktekke dipepetke tembok. Iki jajal matno to mataku. Kok ngene iki, lihat bibirku. Waduh. Iki butuh murni rasa cinta sing full. Full, pokoknya full. Semuanya always. Always. Coca-Cola. Pokoknya ming tuju tenan iki, always tuju. Mbuh ya apa artine? Sewaton kira-kira luwes wae. Lah nalika mepet ngono kuwi, Yusuf ki kepengin ngeplak jan. Iki arahan keterangan kula ki arep nyambung nang iki lho, kok jenengan waton celemongan lemune bayangke. Iki saiki mbayano arep ngeplak ngono. Kae maneman keplak piye ngono nek jenengan kok ya. Nek iki nalika dipepet ngeten iki Yusuf niku arep ngeplak. Aroda ayat teribaha. Karo nolak apa sing dadi karepe Zulaikha niku arep nolak karo arep ngeplak sajane. Arep menepis lah gampangane. Iki kejadian kaya ngene iki dinisbatke disendekke ana ing dalem kelakuane Zulaikha sing dheweke niku mlaku ana ing dalem laku sing ora pas. Setan iki tak jenenge Zulaikha mlaku ana ing dalem laku sing ora pas, laku sing ora bener. Jarian majrosui dadi nggon lumakune elek. Mula jane arep dikeplak ning wong kudu apa-apane. Nek cara saiki engko ndak kasus. Nek bahasa hukum dunia, nek cara beliaunya Nabi Yusuf seorang nabi tadi mesti digendoli roh Allah, tidak akan pernah jedulke sikap-sikap sing kuwi iki engko dadi contoh sing elek dienggo umate.
Mula ya mingkur kepengin saking dene ora kuat karo rasa bare niku kepengin arep ngeplak lan nolak. Ning isih halus. Nabi Yusuf ya ora ngeplak tenan ya isih halus. Iki kowe iki aja kaya ngono kuwi. Ngono kuwi mingen pokoke aja ora bener lah wong kowe iki ndek bojo kok kaya ngono. Ning wong aku ki karo bojoku mbok disanggol titik-titik ora tau kok ket mbiyen iki. Kan wingi ana keterangan kok. Iki aku ki mbok aja neh kok dikapak-kapakne disanggol kowe ora tau kok. Iki. Dadi arep ndek bojo kae iki mengkur status. Lah iki aku menemukan cinta sejati. Mbok tolong dihargai kemurnian cintaku iki lho. Zulaikha. Wong nerangke Zulaikha kok. Iki nerangke Zulaikha kok. Anak kaya sampean-sampean ngomong ngene iki ora wangun-wanguno. Tuwek-tuwek. Dadak omong tulung aku ki cinta murni. Murni iwak abon kok. Tulung dihargai. Kamangka iki kamangka lumakune Zulaikha sing kaya keten niku ya semata-mata rasa demen banget neng Nabi Yusuf. Ning basan laporan neng bojone ngono kuwi wedi banget, kuwatir banget engko gek-gek bojone malah mateni Yusuf. Tak lapori nek kaya bojo jenengan kok arep digawe elek, kok arep diperkosa, nek jenengan sing dadi bojo lanang kudu piye lan apa sing jenengan tandangi. Omong ngono ki rada getun Zulaikha. Waduh, tak pancing emosi ini gek-gek bojoku engko malah terus mateni Yusuf. Waduh lah, aku iso gantung tenan iki supaya. Yes. Kaya lagune anu kae si sapa kae jenenge si Mantos, sakit rindu kae. Iso tak trimo-trimo gantung ngono kae. Wong senenge pole. Le omong ketrucut. Ya aja neh kok dipateni. Sing jenenge wong seneng ki wah wis ora kaya-kayae wong seneng ki. Adoh titik ngono wis perang pikiran. Pikirane muter mider-mider gek wonge ngendi ya. Gek wonge ngopo ya. Lah kan wong seneng ki do ngono kuwi. Ya omonge kok. Omonge lah, piye-piye ming do itu wis gak enek karo ngono kuwi. Piye-piye ming maitu. Lah wong diterangke gak nerangke wae angele ra elok-elok sih. Iki ayat percintaan. Gak kene le nerangke angele ra elok-elok wong ora ahli nang ngene iki aku kuwi. Dadi angel kok ya. Kok mbasan jajal memberi keterangan sak iso-isone wae dipaitu. Angel tenan jenerangke nggon kau niki iki ayat percintaan masalahnya. Gek kene iki udu pakare. Pakare iki mburi kae. Oh malah kene iki nek nggon gangkong ngono iki jan kutul tenan je malah. Angel ya. Sakar. Jale. Wis
posisi seneng kleru le omong gue pamoko garwane wis wah ya wis ngingkit-ingkit kae. Garwane wis ngingkit-ngingkit garwane Zulaikha. Langsung klepat mlebu meneh. Takoni ro Dewi Zulaikha, "Lah arep nang ndi pi golek labung?" Waduh, iki kan ngantek diwaten. Repot iki. Kurang ajar. Lah kok golek labung arep nggo apa? Mlathok dekan karo Pak Madun gawake dekan. Dadi wedi banget nek mateni mulane saking senenge to. Wah iki kok nek ngantek dipateni kelangan tenan aku dan tidak bisa hidup tanpa Nabi Yusuf tenan sih. Tetep ra iso ya. Jan ora iso iki. Aku ki ora cerak titik ngono susah. Ora weruh setengah hari ngono rasane ra doyan madang. Apa-apa dadi sarwa atos. Lah ya wong seneng kok. Wong seneng iki gegodha rasa karo atine wis nggo pengaruh ning kahanan to, kata apa-apa ra doyan. Turu gletak ra jenak jenggelek. Jenggelek ra jenak ngadeg. Wes, ngadeg ra jenak mlaku rono mlaku rene. Wah ya wong wong tresna masalah. Kayak kaya ngono kuwi iki kelaku nggo sapa wae. Kelaku nggo sapa. Hawane pengen cerak, hawane pengen weruh. Omonge lho iki. Lah yo pokoke ming meneng wae ngrungokke wae to. Nek jaman saiki terus WA. Nendi Je? Ora dibales. Wah, wis ngamuk-ngamuk. Tambales iki mesti cetha. Kamangka sing lanang ki agi ngarit ra nggo handphone. Janjak ngarit ra nggo handphone dikon bales. Nek ya ora kebak-kebak, sukete ra oleh-oleh mbolas bales WA. Ngene iki ngarit dikon bolas bales ngapan. Wedi ndak dipateni pun pirasa golek labung wis ora trima ngeten wae. Usulan kula ngeten wae rasah di piloro rasah disiksa utawa ya rasah dipateni. Apa sing diperbuat Nabi Yusuf niku sing paling tepat illa ayus jannah. Ora ana liya kejaba yen to dikunjara wae. Illa ayus jannah. Dikunjara utawa ya dikeki hukuman sing kira-kira gawe lara dheke ning ora ngantek mateni. Gawe lara ning ora ngantek mateni dheke. Iki penjaluke Zulaikha jak penjaluk wong seneng kok ya. Sik tak ngombe. Aku anggar nerangke ngene iki terus ngelak terus e. Karo ngikil watuke. Ya ngelak ya watuk. Iki dikunjara mawon.
Ae tegese laisa ora ana apa jazauhu piwalese Nabi Yusuf ora ana iku illa sajna kejaba penjara. Awid dorba utawa pukulan utawa ya gebukan alwajina kang gawe lara. Dikunjara mawon papi utawa ya dipukul digebuk sing kira-kira gawe jera, gawe kapok ning dheweke, ampun dipateni. Lengendone wangun kae kaya wong wedok sing bijaksana padahal ning balik hatine ngono teko demene pol karo Nabi Yusuf eman-eman kok ya. Wong seneng sih. Wong seneng ki le omonge wangun. Lah kok dadi kowe rada ireng to? Kowe lha yo karang gaweane abot, gaweane pasang pondasi. Si ganti pasang pondasi. Sekarang yo piye meneh kok yo. Bot-bote kedah-kedahe arep tak nggo mulyakne uripmu. Ngono ya sing wedok nek omong ya wangun kae ning ya tidak segitunya to ya. Wong kowe nek wis urip bareng kan ya disangga bareng aku ya melu golek. Dadi nek nggon kangelan ngono ki mbok ya disingkiri ngeman awakmu. Lho nek isih anyar iki kaya-kaya ya ngono. Alus wangun kan. Lawas yo gek-gek but gawe bangkong. Butuhe akeh bangkong. Ngono nek sing lawas nek sing isih anyar kaya Zulaikha iki ya cerake wangun kan. Jan cerake wangun kan. Lah gek iki pilinganmu ki kena ngopo sih? Kecipratan watu. Watu kok nyiprat? Watu kok nyiprati lah ya jenenge bodhem watu arep dipasang nyiprat ning kene ya Allah. Terus dilus-lus kae tok-toke jan wangun tenan kae wong wedok iki. Nek jiko ati iki jan wangune ra elok. Sing lanang le gedheke ya ora umum, aku ki nek ora cintane pol karo kowe ya wegah ngene iki le muni ngono. Iki ya ming murih demi awakmu tenan. Piye carane le iso nuruti awakmu ben kowe iki iso bahagia karo aku. Perjuangan kaya ngene iki nek kanggo kowe ora mungkin. Kabeh mampu tak lakoni iki karena kekuatane nang rasa tresnaku awakmu. Power of love. Kekuatan dari cinta. Power bank tak ngecas. Power bank gue ngecas. Nek jenengan nudu power bank, power sego. Nggo ngecas weteng. Nah iki pancen ngeten iku lho iki jalur ceritane ngono kuwi. Mula pokoke mboten sah dikunjara tenan pi mesakake. Mboten sah dipateni mesakake cukup dikunjara utawa dipukul ping pira men jera. Wa innama iki akhir tuanging pestine ngakhirake sapa ingsun zikra dzurba ing nutur mukul kono kok kunjara utawa mukul ora kok mukul apa kunjara dikerekke le mukul digebuk dikunjara apa digebuk mawon penyuwune ngono iki kok ora digebuk apa dikunjara
Sing dikerekke malah masalah lenggepuk. Kok ngene wae dibahas kaya nek ahli-ahli tafsir, ahli bahasa iki. Li annal muhibbah. Krana sak temene utawi wong sing tresna utawa rasa tresna iku layastahi ora kepengin sapa wong sing tresna ilamal mahbubi ing larane sing ditresnani. Iki nek dikunjara ora pati lara. Wong ming dikunjara nek digebuk ra lara. Mula lenutur dikunjara mawon apa digebuk. Iki kira sing mlebu usulan utawa pengajuan sing mlebu niku luwih sithik lafat dikunjarane. Ati secara jiwa ana pengaruh sing ngarep bangane sing mburi nek jenengan paham karo kalimat. Lah kok ngono karena sing jenenge wong tresna niku ora kepengin ora lila nek ngantek sing ditresnani lara, nek digebuk engko lara. Ora rela nek ngantek sing ditresnani lara ki ora rela. Ora kaya sing wetan kuwi. Nah sing wetan kuwi dilapuri bojomu gering gene modar ya ben wae. Aku ora tresna kok ya. Awang sing wedok jingkrung wae ora ngopo-ngopo. Iki sing lanang malah kon omong jingkrang-jingkrung ambek yo umbah-umbah wong kum-kumane wis sak ember kebak jingkrang-jingkrung. Walah Pak, awakku ki kaya gregesi. Iki rasane iki kaya gregesi jan kaya kena anu iki kena virus tikus. Lemes awakku gregesi. Mula nggo temandang ora kok nggo turu-turu. Iki muni tresna ning kok ngono kuwi wis kelakuane. Oh dilapuri lara jaya dipaksa kon temandang. Nek wong sing asli tresna tenan awakku ki gregesi tenan jek. Kaya wong kena virus tikus san ora kuat jenggelek tenan. Wah ngono kuwi aja tok empet-empet kok ya wong lara dhewe sayo. Tak terke ning rumah sakit soal kum-kuman karo sandangan reget sak amben engko aku sing ngombahi. Sing penting kowe sehat sithik. Iki nah aku ngono nek aku le nerangke ndak ming ngracong jenenganku kok. Iki kuwi tresna tenan dadi ketok tresna sejati karo ora ki ketok. Wong sejati ki mesti ora kepengin sing disenengi kena lara. Ilafate cetha layas tahi ilamal mahbub. Ora kepengin sing ditresnani lara. Kok lara kangelan wae nek iso aja sih. Kangelan sing sipate abot aja lho kok malah apik-apik setil-setil kok ngene ndak sore kon ngusungi damen ki lho. Yo lho ya wis. Ya Allah. Wong muni seneng dikur kon ngusungi damen. Angge dalile iki ora mutu, le muni rukunan. Aku wis trimo ora rukunan nek kon ngono. Kaya rempuk nek ngusungi damen. Arak yo ayo rukunan, kowe tandang omah sing sekirane ora abot nggo awakmu, omah engko njaba sing abot-abot tak beresane. Soal bar mbapati damen bar panen wis engko aku nek wis tak bongkoki tak gane mulih. Pokoke ngertiku tekan omah iki ya ora ketan teh bening ra nganggo gula ra apa-apa ning tok siapke. Iki jenenge rukunan tenan. Karo engko ya ora ketan apa-apa. Intip goreng ya kena.
Iki ming syarate engko nek pas aku ngombe karo macet ki tulung kancanana kowe tengok ning sandingku. Dadi ana nile-nile mesra. Weh lah ya ngono kuwi jenenge rukunan lan jenengan ming waton ngomong ning ora ndek gambaran carane rukunan iki piye to ngono ora ndek gambaran kok ya. Ini ya angel. Angel nek iki angel. Jenengan wis anu mati ketoke anu ngene. Apa jenenge apa? Suasana urip iki wis ora duwe pokoke mung waton mlaku dlenjeng kok ya. Iki piye wis ora gedubres wis rembuh. Mula ora tak jodoh karo keterangan iki. Iki Yusuf lan Zulaikha kok ya dadi setil kae. Mula diterangke kon gawe naskah dienggo drama singkat sesuk nggo rejepan tampil ki ora dadi. Dasare golek Yusufe yo angel, golek Zulaikhane yo angel. Nah lha yo ana sing rada wangun kelemon. Wis tobat iki, wah mosok Yusuf ngono kuwi lho kan yo ora tek menang. Zulaikhane yo ana iki ning kok rada mungkuk. Zulaikha sing kurang setil. Ora dadi. Urung kok anu apa pengembangan imajinasi untuk merangkai naskah kuwi saya angel kok ya sangat. Angel ora tekan mula iki wae engko Yusupane omah dhewe-dhewe. Wis ngono wae. Muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah, saged napa ngalapi pitutur-pituduh anane pepeling hidayah Quran, mekoleh barokah rahmat, mekoleh sifat tombo sehingga urip niku saged tansah dhewe-dhewe marang Allah Subhanahu wa taala. Tinuntun manfaate barokahe tafsir Quran. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.